Komedian Sule ngaku wis duwe gandengan anyar cah. Meski wis duwe pacar anyar, dheweke milih ngerahasiake identitase. Dheweke khawatir samare dadi perhatiane publik sing berlebihan lan potensi kesulitan hubungane ora mlaku lancar. Walah, sopo yo cah nggarai penasaran wae iki Mas Sule. Nanging dheweke negaske arep ngumumke hubungan karo pacar sing anyar nek wis mutuske meh ngatenan. Muga wae ndang jalanke hubungan sing tenan yo.